Oh, Wis tekan ndi, Mak? aku nembe tekan omah. Oh, ya wis iso boleh. Mak, Iya ya, heeh. aku di maafi ya, Mak. Heeh, iya ya. Aku sampai silaku Iya. selama ini gaweane mama iki kacau. Ya, Mak. Iki aja ning ndi? Di pabrik. Burung bali. Jadi Aku yo, liwatan golek bubur. wis pokoknya aku nganut apa sing tadi. Aku dhewe yo kelingan, aku yo ora Heeh. ada Heeh. apa kok ya apa dhewe yo wis yo pokoknya ujine aku wis muga-muga mama iso bali karo bojone mama. Ini lho ya, sing penting ayah ki ora usah ribut karo bojone, rumah tangga sing apik-apik wae. Loh, Ayah yo nyambut gawe sregep. ribut ora ribut wong iki kehidupan mah kabeh iki direncana karo Gusti Allah. Iya. Solusine ya Gusti Allah dhewe sing goleke. Aku percayane mbek Gusti Allah. Besok. Lah Pak Kiroki tekan omah aku balik liwatan golek bubur. Bubure entek, ngono aku tuku sego kuning. Iya. Dan iki ora. Heeh. Sehat-sehat, mama. Amin, bungake wae ya. Aku yo ndongake ya. Rukun-rukun wae ya. Ayah rasa mayem nek to. Ayah mayem, hah? Aku ramai mayeng-mayeng. Aku Engko nek ayah mayem kecantol wong meneh. Malah aku iya nek sing kecantol wonge koyo aku iso menyadari ya. Kadang-kadang aku cewek iki ora menyadari. Oh ayah di rumah. Heeh. ora mah wis mikir bukan wis. Yo ya nek aku isine nek ayah nek aku isine kene kangen yo rene ora apa-apa. Yen kangen. Kayak mama wis ning kene. Mama rene kene liwat HP, aku nusul ning Semarang. Ayah aja curiga aku beli mbek bojoku. Yo kuwi hae mama. Mama mek bali karo bojone mama kan hae mama. Aku ki nek bojoku tanggung jawab aku ki ora ning kene ya. Enak-enak ning omah karo putu. Ya. Ya aku ning kene kok. Aku sih seneng-seneng wae lek emang mama iso balen meneh karo mama. Aku seneng-seneng wae lek mama iso balen karo mama. Balen sing kepiye? Yo maksudnya yo rukun to, mama ndongake aku kok rukun. Lah mama dhewe ora. Yo aja koyo ngono yo ngene to ndongane. Yo muga-muga ana sing ngentaske mama ning kono. Ora kesuwen ngono ta yo. Ndongane ngono kuwi. Ngono. Oh, muga-muga beli karo bojone. Beli karo bojone yo ora ning kene to ya. Wis Lagi jeneng. Hah? Ambo. Yang penting ayah kok aku kangen wae rono iya. Masa aku kon piye aku? Yo jalani wae. Lah ya kangene kapan? Aku yo manut. Kangene emben apa kangene mirang dino engka sampe mosok aku ngomong ayah rene. Kangen yang bendindo. Ini kangen. Hah? Kangen bendindo. Bendindo kangen. Sebenarnya kan aku ning di sapa-sapa to ya. Ning di sapa-sapa, ning di sapa-sapa. Sing kecanale kok jenengan. Berarti kan Gusti Allah sing juduke.
Yo, yo mah. Ayah kok kangen. Biasa yo. Tunggu rene kok. Dene ngurungono wektu yo ora apa-apa. Yo, Wong ayah rumah tangga. Aku kene-kene kan ora rumah tangga. aku kira rumah tangga yo. Apa? Ini petualang, petualang. Oh. Berarti aku melu ora nek Mendi? Bul aduh. Ngarang. Wong aku pak, Ngarang. aku mau pensiun mah. Iya, mek pensiun yo enak ning metu karo anak karo bojo. Nyawang bojo nyawang anak kan wis ora kelingan apa-apa to. Bu, ora ngerti. Piye ya? Ora ngerti mah, ora ngerti. Iri mah aku meh rono, kok pira? Iya, biasa iki. Aku ora ngerti mah. Aku sedih mah. Siapa? Isi sedih mikirke mama. Rasa sedih ya. Aku yo guyon wae kok. Supaya sehat-sehat ke mama. Ayah nek kangen yo rene kapan kuwi lho. Apa sakwise aku balik omah apa saurunge. Terserah ayah. Yo, Yang penting aku kan setu. Itu aku balik. yo, Ya. yo. Nek Assalamualaikum. ngono ora ono acara. Intine ayah nek kene nyaman, ora pikiran. Yo, yo. Halo. Apa Mas? Yo, Kopi. Halo. yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya.